Alhamdulillah ya Allah, aku lulus ya Allah. Bi, Mbak Titin, mesti lulus. Di sini mesti apa Ugo? Alhamdulillah Pak, kula lulus. Biji kula mesti kapan Pak? Selamat ya Mbak, moga-moga untuk sekolah kang apa Ugo. Iya Pak, matur nuwun sangat. Pripun Mbak, saya lulus lho Mbak. Alhamdulillah, pangestumu Dek, aku lulus. Selamat ya Mbak. Kita matur nuwun sangat ya Dek. Selamat ya Mbak, Ibu Dara Binga. Matur nuwun Bu, pangestunipun pun lulus agar samping ranking Bu. Moga-moga sesuk entuk sekolah sing apik, cocok karo sing tak arepake nggih.